Semoga Dewi Sugiyarti. Mangga-mangga, Mbak.
bisa-bisa ngerantake jantungku. Oh, Mas Dewi.
monggo Pak klature jumeneng kaya mawon. Yeah.
juga lembaga pada malam hari ini didukung oleh Des Production, juga ditayangkan secara live streaming Anugerah Mandiri kagungan Mas Wandi. Simpen rinten lan dalu andeng-andeng neng pilingan dipandeng saya tambah kelingan sapa wong sing ora bingung aduh piung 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 ayune jana tumpo undung yen mesem anggeget latih rina bengimu tan sangar rindu hati rindu-rindu yen aku rindu nyawang potongmu nambai kangen katon alam nempeling dadaku asik selalu terbayang-bayang aduh sayang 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 aku kangen adang kasmaran jroning paten montang manteng mongso melang yen besok nang lakon nyanding mangke pun lajengaken edan turu monggo sedaya para widadari mangke pun lajengaken edan turun. Fotomu sing apiku wong ayu tak sawang rinten lan dalu andeng-andeng neng pilingan dipandeng saya tambah kelingan sapa wong sing ora bingung aduh piung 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 ayo nejana tumpuk undung yen mesem anggeget lati rino pengimung tansah ngerindu ati rindu rindu yen aku rindu ngalep nempeling dadaku selalu terbayang-bayang aduh sayang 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 aku kang nadang kasmaran jroning paten montang manteng mongso malang yen besok rak lakon nyanding
turun nggih monggo Mas dipun lajengaken pinangane pambudut saking Ibu Bowo.